Kendala dengan kaya congore gemak berdebat. Maksa. Alake bocah e iki. Bocah piye iku? Lambuke? Anu, bukan. Eh, Drong, priye Drong? Nek sing diliwati kentir kuwi munggah terus kan ijek terat-teratan terus. Heeh, terat-terat terus kuwi. Kudune iki gur tekan kono kok mandek tekan aku tibamu lho. Mandek rono lek nganan. Eh, ngantuk. Ora finish to. Endi? Lek mandek terus ngono finish. Ora tekan gur wong lho. Lah gone. Bocah loro lho. Cilik-cilik lho. Edan. Aduh. Resiko nonton tajaan itu. Iya. Malah nonton dia aja ning. Mulane nak kendir njajal ya aja didelok. Video wae. Jenenge wae kendir. Kemana? Aduh.